Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Muhammad Rayhansyah Latif, kelas 11 TKP 2, absen 17. Kula dateng mriki ngaturaken teks pranatacara upacara genderan surunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para tamu kakung wiwah putri ingkang kinurmatan, mugi tansah pinaringan rahayu lan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalam kesempatan menika kita sami laksanani genduren suronan minangka rasa syukur lan pangeling-eling taun anyar Hijriah. Mugi acara menika maringi berkah lan guyub rukun tumrap kita sedaya. Kekanten atur kula minangka pranatacara, mugi acara punika lumampah kanthi lancar. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.